Kene to? Aduh. Piye to sayangku kene-kene. Mas. Aku lemes. Aku nyawang kowe ya lemes kan. Mas tampanono Mas. Ya kene-kene sayangku. Alah alah. Denak deblang alah ganteng ayu dewe. Ayu dewe. Nayu dewe. Nek mau isuk apa jenenge ngamar ning rumah sakit Mas. Tapi berhubung ini tadi dicari sama tuan rumah, infus saya cepot sementara nanti dipasang lagi. Jane menungso apa ces-cesan kata. Sepuntene ingkang kathah lek wonten salah klentune nek mboten puas, ya mugi-mugi benjing nanggap malih ya to Mas. Nah, Kang Mas sapa? karepmu Sido Panu. Sapa? Anu Den Mas Broto. Den Mas Broto. Karepmu diingi pelo Den Mas Broto. Salto iso enggak? Iso. Jajal salto sih. Yo, lah Weh, dit. Jal. Yo, solase lagi salto. Ya. Yo. Salto lele. Ayo salto nih. Salto nih. Oh, iya. Nah, oh, iya. Salto ini sana. Mas. Pasati ambiare. Menika mboten usah kelamaan, mboten usah kesuwen, mergo panjenengan pun dangu anggenipun angrantu bintang tamu wonten ing dinten menika sowan wonten dalemipun Bapak Yenuri. Yo, Niken Salindri Mayangkara. Ya ndok, nek lho sing metu malah Mbak Diah. Nek sing metu Mbak Diah lho. Oh, nah. Oh. Diparingi dalan. Ayo babu. Mripate. Ditaleni sik. Hati-hati. Malah nduk. Golek tepuk tangan buat Niken Salindri. Golek panganan samplokan kok ya.
Nah, kano mike put. Awak. Nduk. Mendem to, Pe? Piye rene sayang, alah cintaku lho. Aja bubuk ning kene to. Aduh. Piye to sayangku, kene. Mas. Aku lemes. Aku nyawang kowe ya lemes kan. Mas, tampanono, Mas. Ya kene sayangku. Alah. Denak deblang alah ganteng ayu dewe. Ayu dewe. Nayu dewe. Hop. Anu lek gadah pring iki kula sanggone gegere. Ndang matur. Wis dedek kok. Ndang matur. Wis ndang matur. Salam. Ya. Nyapa jane? Lah kowe ben gagah ya. Gagah ki wesan. Sehat ya, Nak. Alhamdulillah. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng sonten sedayanipun, khususipun tuan rumah. Sopo Mas? Mbah. Lah kowe sapa? Mbah, Pak Yenuri. Pak Zainuri kalian sakeluargane. Iya. Muga-muga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Pinaringan panjang yuswanipun. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Lan ugi kagem kedua temanten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Ngono tok kancane drum go biasa. Apa? Ya nyanyi apa anu kae mau sampean diantu-antu rawuhe karo Oh nggih sepuntene sing kathah nika wau kan seharusnya kan dari pagi. Dari pagi memakai gelungan. Tapi tadi pagi itu delalah to Mas. Basa apa to ki? Delalah sing digas sanes gelungan tapi ban Vespa Bapak Ibu. Ora, nek mau isuk apa jenenge ngamar ning rumah sakit Mas. Tapi berhubung ini tadi dicari sama tuan rumah, infus saya cepot sementara nanti dipasang lagi. Jane menungso apa ces-cesan. Ya. Tembang iki kebak tunjepan ya iki. Ya sesuk nganggo paku bumi nduk Terus tunjep ning kene. Yo aja. Wis matur sepunten ingkang kathah. Sepunten ingkang kathah lek wonten salah klentune nek mboten puas ya mugi-mugi benjing nanggap malih ya to Mas. Nanggap malih. Kalau jare larang lho. Padahal kena dicicil niki. Nikah niku kayaknya dicicil ping 3 Bapak Ibu. Isu awan bengi. Iya maksudnya. Ndang lunas. Isu awan bengi. Oh alah yo. Alah. Ayo. Ayo ning ndi? Nyanyi no. Oke, nyanyi sing kuat to. Seragammu sarimbit to Mas. Karo musisine. ragat dhewe apa kira. Dikira kok ning mbokmu ki ragat. Golang ndek iki genah mok ijoli nek ragame cacah. Masih tok kowe lho. Nah. Wis to nggih klambi apa panggapi ya tenan. Delokno aku ki nggih piyama nggih daster. Bawe arep nggih piyama, piano. Tapi kita ayu ya. Ayu. Yes. Ya. Ayo Mas. Apa lagune kono? Sing aja dhuwur-dhuwur ya nak kok suaramu ndak anu. Oke, Cundamani. Iki lagu spesial buat kedua temanten. Heeh. Mas Alungga kowe ngentut klejingan. Rumasane kan iki sapi teng kowe. Ngene iki lek petruk kula jan peh kaya musuh ndinge lambeku dikenani cemiti barang. Sri Tanjung. Wis ora tanjung-tanjungan. Kuwi ndinge ning Anjuk. Ning kene iki grup ketoprak nggih, keluargane. Grup ketoprak biasane lakone Suminten Edan. Oh, wis aku sing remuk neh. Kang Mas sapa? Karepmu Sido Panu. Sido Panu. Sapa? Anu Den Mas Broto. Den Mas Broto. Karepmu. Ndingi kowe lho. Den Mas Broto. Ayo toh. Den Mas Broto. Artis kok. Den Mas Broto. Kang Mas Broto. Lah apa to? Ngomongi lah apa to? Ayo toh, ketoprakan kuwi lho. Kowe kelingono ndingi brosmu mancep ning lambeku. Aku wis ora nggae bros lho. Oh.
nyanyi cindamani. Gak usah ketoprak-ketoprake bar. Lah nyapa? Raiku panas. Lah nyapa? Kena kaplok. Kok cek-cek rosek iki lah. Yo ngalah. Iki lore gregetne maras malah. Sak pira wi? Magadir lagune. Duren no, Mas. Ya Sayang. keduren dindane sih. Sayang, sak ngono kan ya. Sak pira, Mas? Syukur ngono kaplok genti ngono. Sayang, keduren, Mas. Iki kita harus menyocokkan. Iya. Ning gue. Kok cewek. Sayang, duren domongnya. Gak usah nyanyi ya, Mas. Lah kowe iki terus nyapo tekan kelera nyanyi. Sing nadane kok ndek ingin, nadane kok ndek. Sayang, sama lho. Sayang, titip ragaku, titip rasa tresnaku. Be nyangsar kuwi nadane. Ada tisu enggak? Ada. Kulino jampel tisu. Wes kok, Mas. Kur. Kur. Syukur. Cek. Nah. Oh, kena wisana. Yeah. Ya Allah keringetmu lho, Nduk. Alah. Aku iki masih omong kamplengi ngono ya nyawang kowe ra tega lho kowe. Awakmu anget kok ndok lho. Kok ndok. Kuwi lagune apa? Cindamani. Cindamani. Ah, Ngomongi teles kabeh sak lekek-lekekku barang lah. proh. Ambunan. Cutik menah. Iki lho malah parahnya. Ben sehat, Nduk, ben sehat layak laler tok iki Mbak. Yo. Ya. Oh tangete walah. Ya lek gak usah dicombor. Mimi seneng. Ngapunten ya Pak Ibu nggih, ngalem lah kalih kula nggih ngeten iki. Mau semburne tak kuwaplok, mau semburne tak kaplok iki banyu panas. Sapa sing memburne iki lho? Dingi ngombe mbok semburne. Kepala sebagai bapak yang baik iki panas sih. Hei. Di panas kancane ya. Iya. Mbok dilepekne no. Iya, kono. Nih. Sojak kakek, tangane kancane digrujuk. Mimise sayang, gak pareng disembur ya. Ngenai raiku melonyot. Ya wis tak tutupi sik. Kayak pahit ya, Ram. Kalau kenyih. Yo, Wis. wes. Nah. Ya. Nah, Gak, aku gak nerokne, aku nerokne. Piye kan? Doane kanggo Mas Alungga karo Mbak Mas Alungga Yesika. dengan Mbak Yesika wis ngono lho. Yo nah to Mas iku mbok diparing munggah. Ya semoga langgeng. Pokok kuncinya harus saling mencintai, saling menyayangi, saling menghargai, saling membantu. Heeh. Kedua temanten. Iya. Iki kita enek pawiwahan malih boten enten nggih. Apa? Oh, tak kira enek upacara liyane neh. Mosok ana upacara. Gak enek. What? Suminten. Lemes Mas kan jaket mau randang-dang. Aku dhewe nyelmes ngene. Kene nyanyi kalau klemun kok umpane kok. Ngene, iki anak penggemar sampean atas nama Elsa penggemar Nah, wis tahu Kak aku mbek iki. Masa? Kuwi lho. Dari Sini, desa sini, tengah sini. alas Randu Blatung. Cah iki songganong ya anggitmu. Iki ya. Iya. Elsa iki pas aku Nah, endi? ning gone apa? Pas ning Blora. Jambu. Dong jambu. Oh, dong jambu. Pas nderekke wayangan nggih. Wayangan adike iki nderek. Ngerti ya sampai goro-goro nunggoni Iki Mas. alah nduk. Cuwili iki. Lipenmu lah ya tipis ora ngirit. Kuwi jane lipen apa juwet ta jane? Iya. Kelas berapa? Kaki capal. TK 0 kecil. Oh, namanya Mbak coba coba. Namanya siapa?
Kesel to kan. Jenenge sapa, Bu? Jenenge, Bu? Elsa. Elsa. Mrene karo sapa? Ayah. Walah pakmu kaya tega men to ya. Cah sakmene. Latih mental. Kamu mau apa, Elsa? Nyanyi apa joget? Nyanyi. Jajal ganong sik ya. Ganong sik ya. Engko diparingi karo Mbak Niken ya. Heeh, diparingi donga. Wong aku ki mau rene lho ya ora nggo apa-apa lho, Mas. Ya ampun. Gur sangu slamet tok aku ki mau rene budal rene. Alah lah. Bensine tuku 50.000 iki mau mobilan ora heng to. Walah artis kok kere. Yo, ganong dulu ya, Sa. Ya. Sandale dilepas gak sandale? Plolong. Yo. Diparingi dalan, Mas. Gurung. Nah. Ganti solae diganti. Oh, ya, Beka. Munyer. Ini. Yo, ini. Munyer. Hop. Nah. Heh. Kendu. Wis malar satu. Detak tung. Salto iso enggak? Iso. Jajal salto sih. Yo, lah Woi, Jal. Yo, solase lagi salto. Ya. Yo. Salto lele. Ayo salto nih. Oh, iya. Iya. Salto ini sana. Mas. Iki sik cilik lho, belungnya belum nom. Boh, Lemak plek ngene iki. aku ya iso longgitmu. Wis ra usah. Tak kalungi kabel ngono apa. Kowe malah. Sik. Wis gak Cuma usah. iki bokongku teles kok, Mas. Bocah kembodepne iki lho. Sudah Lah bisa. Mas. Keceret ya mesti. Ndang. Oh, masa bar ngentuti sampean nek mau terus ampas deh. Layak brang. Ya, Elsa mau nyanyi apa? Nyanyi ya. Nyanyi sama Nyanyi Mbak apa? Niken nyanyi apa? Bintang kecil. Lah. Lagunya apa, Nduk? Jebol apa to, Nok? Jebol. Apa? Nulis ya pucet enggak. Apa lagunya? Nyanyi nemu. Nemu. Mo. Tekan kecil lho iki yang gete. Mo. Ya guyu. Ya nyanyi ki Mike. Nanti kalau bar nyanyi minta sangu ning gone Mas Bambang ya. Nggih gagel kayak bingung kok nyangoni cah cilik wae. Mike karo wonge gedhe Mike kan. Nemu. Ayo Mas Epan. Ayo Mas Mul. Kerja Mas kerja, kat mau kok. Elsa nadanya seberapa? Nemu Kowe rasa ati-ati se. pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Loh Mika gantikan aku Mas. Ganti lagu mau. Kok nangis?
nangis iki nyapa kowe gerang nangis. Nyapa to, Mas? Lagunya apa liyane nemu? Walah. Kowe tanggung jawab. Mas Bambang. Tanggung jawab lo kan nangis lo kan. Gak ngapa-ngapane. Nyawang raiku paling. Nyawang raimu, Mas. Nemu. Dek ora disangoni kok. Aja aku dhewe men iki nek. Ya, wis ngatur kepenak. Sangoni, Mas, sangoni. Mah mundi yo. Ayah lho, ayah. Ya sangoni Ya. ya. Ya sangu ya. Ya. Ya sangu ya. Raketang selawe. Ya kan. Iki mbok menawa nganten pengen mundut Oh lagu. ya, Mbak Manten ada permintaan lagu apa? Mungkin mau naik ke atas monggo. Biar bisa didokumentasi dari GT. Ada permintaan lagu Gitu, nopo? Ayo nanti pas aku pulang getun. Pak Jen. Dalah ibu, dalah penganten monggo minggah pepanggungan go. Damel dokumentasi nggih. Mangga. Live streaming kan? Live streamingnya pundi? GT tetap, GT Blora. Ayo monggo. Mbak Jessica, Mas Alungga beserta Bapak monggo Bapak Yen. Ya disepati ya mantene minggah panggungan. Bapak Yen Nuri dalah Ibu Diartini watur minggah dalah pinanganten sarimbit. Monggo Bapak Yen dalah Ibu dalah nganten keluarga besar. Monggo Mbak Jess, Mbak Yes, Mas Alungga. Nah, sing sayang, sing rukun dua lolo. Oh, sekas nyantosani setya putya pangakase terangkara. Kroyok. Monggo radi nengah mriki, Pak. Monggo radi mriki. Monggo Pak Yen. Mriki tengah. Ya, pas. Ya, mengke tengah mriki. Ampun to mengke lek diatur jam santai mawon. Baris yang rapi ya, baris yang rapi. Siap. Gerak. Pimpinan saya ambil alih, semua masuk dalam basiran. Barisan. Siap. Gerak. Siap gerak, Bu. Siap gerak. Siap. Gerak. Kok ngelek gerak apa dilek? Besar ra krungu. Setengah lencang kanan ngono. Oh, ya. Kok ngelek gerak? Setengah lancang kanan. Lentang. Beda. Setengah lencang kanan, gerak. Lencang lho, Mas. Kowe kok ngrogo gandosku. Sigar brak ya. Sigar brak. Siap gerak. Jare sigar brak. Ya. Siap brak.
Ayo gendang ngetone dompetnya gerak. Waduh. Waduh. Oh amplop. Waduh. Mboten. Endi pra? Alah, kari. Mas beto. Rasa munggah. Tamu. Wis sinden po rampok jane. Begal. Iso wis pun mboten usah. Niki namung guyonan nek tenanan nggih mboten napa-napa. Caidan. Yo. Niki nyuwun pangapunten nggih Pak. Amargi wau mboten saged hadir enjing wau. Amargi nggih wau tasih tenggene rumah sakit nika wau. Ning nggih alhamdulillah niki pun radi napa? Radi legrek, Pak. Radi mantun tapi nggih bar niki teng rumah sakit malih. Napa? Bayarane nggih penuh. Syukur. Lah kula penuh lho Pak, kula gobyos lho. Nganu. Ganti pindho lho kula Pak. Niki lho klambine ngene tok ya gagahe slawe to. Mboten usah penuh mboten napa-napa. Lah terus? Ikhlas Lah aku wongmu iki. pasrah aku wisan. Mending dina iki rasa bayaran kabeh ya. Hah? Polsek celak pundi mriki? Napa? Apa tunai sedaya? Derek kula. Syukur. Aku wis enek jenenge Bambang Balowo. Lunas. Kowe jongos oleh 20.000. Pak kula mboten dipotong lho klambi kula pun keles keloro lho Pak. Blangkon nggih salin kok. Delan keringetan ki lho Le. Tapi kan tes teko. Pak kula pun ganang lho Pak sak saltone wae. Lah kula wis entek kuaplok pira mau Oh tak. Wabyo pun mengke pikir kari mawon masalah budget sakniki teng mriki seneng-seneng riyen. Iki Mas Manten kalian Mbak Manten kalian jenengan sakeluarga Pak Zainuri mungkin wonten sing badhe minggah malih napa adike jenengan apa? Hah, adike. Sampun apa badhe foto bareng-bareng? Ngene lho Pak maksudnya. Nah, Coro Mbak. ya bocah iki kok manten adur. Mbak permisi agak ke sana ngono lho bos. Iya Mbak permisi agak. Nah, Ibu. Melebar kita. HP-ne disade? Oh, Disade piye to Mas? Digadekne ae. monggo dipun foto nggih GT. Itu ada kameranya itu. Pak mengke lek mboten kiat lambaikan tangan aja nggih. Kamera ada 3 nggih. Ada 3 lambaikan tangan. Aku wis ngangkat bendera putih loh Mas. Apa? Oh mau naik? Ya sini. Ya karo Pak D ini. Lah nyawang Kayak HP. bebas. Sini. Pak D wis vaksin nak nih. Ini sayang. Alhamdulillah. Apa? Anu. Oh alah, pengen foto aron ikan ya nan. Malih Pak D, pilih Pak D. Cilik Pak D. Ya. Nyawangke lho, ndok, Sing apik to Mas? Wah. Hahe. Oke. Mas Bambang rame lah. Gak, was burek. Sudah? Mungkin ada permintaan lagu nopo? Mbak Manten, Mas Manten, Ibu Zainuri, kalian Bapak Zainuri. Barang siapa nanti mau nyanyikan nemen. dapat HP. Persembahkan buat panjenengan HP ini. Karena ini Mas, bukan. tertekan gitu. Wah, iya tau modelmu. Lagunya. Ben dibantu harus sinden-sinden ya. Ya, de cah loro ngadeg bareng. Ya, sampean kok dampingi tok. Sing nyanyi kok ben mereka berdua, oke? Kalau artis ta? Urung, kok kalau artisnya jam 5 kan ya. Dan nyapa gak bermaghrib ae pisan. Kancane kok ya cek neh, ayo. Nemen Mas. Yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semarem ya Mas ya. Marem banget. Apa Mak? Apa Mak? Apa Pak? Repot mau to Pak, Nama? kok sungkan lho. Nama Pak? Asolole. Lagune apa? Oh, halo Oh, lo. alolo sayang.
loba wong mati ra iso obah. Yen obah ngeten. Bapake mau njaluk asolole to. Tapi bareng sing pripun Pak niku? Alolo. Yang alololo. Ya mosok yang asolole. Ya wis mergo saking kangene karo sampean lho, Nok. Apa? Ngopi mase. Kok ngopi mase, Bu? Ngopi mase diomongi ngopi mase malah kopi paste. Komputer kuwi. Komputer kuwi. Ngopi mase. Duit sampean. Oh, yang uti. Oke. Ngopi mase kalian alololo, kita dahulukan alololo dulu. Habis ini Eyang Putri nggih. Ya? Ya enak yo. Ya, piye? Kan alolo. Alololo dhisik, pamuntanipun kopi Bobo paste. Yenuri. Nah, Garis sitok lho. Loh. Apa? Lagunya tadi dari Mbah Yonnya tadi ngopi mase. kowe ora kuat nggo dhuwit ngene iki. Tak gawane ya. Tapi minggu panggah totalan lho Mas. Terus tak hitung lho iki mau. Piro iki, Mas? 2 juta ngopo. Dhewe. Nggowo ra padha. Sing karan mbek mau. Besok ngliwat. Besok ngliwat. Lagunya apa? Mana kok miskin? Kopi Mase ternyata belum garap. Apa? Jogja Istimewa. Oke. Aku siji. Bu, kopi susunya diganti Jogja Istimewa ya. Bauti. Bauti itu putih Bauti. Bauti Bo, pun. Bauti nyuwun lagu napa, Mbah? Ngopi Mase dereng saged digantos napa? Anu warungnya tutup, Bu. Mbak Bauti kersa minggah mengko Mbak Bauti? Tak kasih tahu ya. Oh, mboten. Itu kita penggemar. Kemarin Mbak Niken Salindri bangun tidur habis subuh itu nyetel TV Mbak. Apa malam itu? Wow, bangun tidur nyetelnya Niken, mau tidur nyetelnya Niken, nggonku patroli truk isine. Pun kula jenengan beto wangsul mawon. Ya. Nggih, lho Pak pun mandap. Oh nggih, matur nembah nuwun. Nggih, siap. Ah, Pak repot mawon kene. Oh. Terima Matur kasih. nuwun. Ibu Mas. Heeh, ya. Ya, Model. Bauti dipun liruni nggih. Jogja. Jogja Istimewa nggih Bauti nggih. Kersa nggih Bauti. Minta dari cucunya tadi. Nggih, wau sing nyuwun lho Jogja wayahe. napa-napa, Mbah Huti? Mau Mbah Huti napa? ngomong lek sing njaluk putune ngomong. Wis omong aja putune sih. Anu sing nyuwun wayahe jenengan Mbah Huti. Ya Jogja Mbah Huti ya. Iya. Ya. Oke, Jogja Istimewa sampun ibu-ibunya semangatnya luar biasa. Nah, iki seono waktu mungkin kita kurang 2 lagu lagi. Dalam bude. Dumes. Oke. Dumes. Banyak mau nyanyi di atas? Yo, kalau mau nyanyi silakan. Taman Juruk. Oke. Oh nyanyi ya, oke. Dumes ya, Mbak Niken. Dumes. Nah, Mbak Niken wis pokok diem ae. Wes, lek perlu tak jegone dingklek wae. Ya. Yes. Ngene. Duduk gerak, es. Loh, linggo malah menek. Niku lek geblak rumah sakit neh kowe engko. Ngene. Wes. Wes. Nah, kalau tengah-tengah sayang, pintereng. Sunat apa biar Mas? Ya Dumes ya. Oke. Mayangkara. Ya, Taman Juruk. Oke. Ini Mbak Soleh lagu yang terakhir. Belum. Duduk. Duduk. Duduk, Nak. Aduh. Sayang, jangan gendang biasa. Warek. Ngapunten Duk niki kan kula kan nganu lenggah soalnya rada dredeg semployongan niku wae. Nggih.
Sapa ngongkon medun? Lancang. Ayo sini nak, ayo. Nyanyi. Wes duduk kene wes kapan ini duduk. Kene, wes. Kowe kaya rumah sakit ning tahanan rumah sakit jiwa. Oh dadi siwa. Nggih, niki nggih seminten edan iki. Pas gitu. Nggih. Nyapa to nyapa. Taman Juruk. Ya, iki lagu terakhir ya, Nok. Iki tak pamitan sik, mungkin lagu terakhir apa? Kisinan? Yo lek kisinan ya wis. Nggih. Sing dingge goyang apik. Goyang dombret. Apa? Wah. Mbok Dedia ungkat. Pak Le. Kok Bambang Silet ya? Kok Bambang Silet barang? Bambang Silet. Ya iya kok Bambang Silet kok. Masa aku silet. Ya, iki tak nyuwun pamit ya. Mergo waktune dalem. Ya wes serang lagu. Olah kok bonyang to yu. Oke 2 lagu ya. Sik kita lise sik. Sing arep dinyanyeki bar iki apa? Bambang Silet. Besok nyetel YouTube, Wes ngene, hum. Wes. Oke ya wes. Engko sitok jenengan Budia, Mambang Silet ya. Mambu Silet. Anu saya Mambang. Rara iso, Mambang. Bambang Silet mboten saged. Sia-sia. Percuma. Sia-sia. Dirimu mengharap cinta dariku. Betul. Matur nuwun ini Mbak Niken, aku tak pamitan sik, sampean tetep dek kene, gak usah nyanyi. Sing nyanyi ben iki panyunanipun Pak Yen kuwi mau Tantri Bolo. Tantri Bolo. Pokok kuwi lah. Nggih. Sago ya Cah ya, tak pamitan dhisik. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Yenuri dalah Ibu Diyartini ingkang dinten menika sampun nimbali kanca-kanca mayangkara. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan yuswa panjang rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem temanten sarimbit nggih menika Mas Alungga kalian Mbak sinten wong Mbak Jessica. Mbak Jessica mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra putri ingkang soleh ugi solehah. Matur nuwun kagem GT Audio wonten Nirmala Out Production. Matur nembah nuwun dari Purwodadi ugi laris manis lekting rejing. Matur nembah nuwun. Mbok bilih wonten kalapatan Ibu Bapak nyuwun pangapunten anggen kula sak kanca Gojek kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan. Mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Mas Chandra matur nuwun nggih. Nggih, salam kagem Bapak ngapunten nek enten lepate nggih. Wabillahi wonten kalpatan agung samudra pangsami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis yuk pamuntenipun Ibu Bapak Yenuri.
Thank